Iya, aku stigir, Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Kok ngasih yo ngene? Lu. Ora edit untuk rokok langsung rokok masuk piye? Tak rokoke. Walah Gusti, mau ngaji ngene. Soal bisnis ini urip ini piye? Wong edian ra kanggo urip ning sisi kangamu. Lho, iki model baru iki. Oh, apa ngi? 21. Apa ora ono ngene ilir, ora mikir blas ini ngaji ra karep. Ini syukur gede dadi opo nang iso urip nang dadi opo Picesane ya kok ngaji so pamete ngaji aku dolan sing arepe dhewe nang iso kamu sing ngene iki nang kate mbah ya mau dawa ya iso lebih iki kan sing anak-anak pas kok go ndos go kene iki maksud piye cepot gagal syuting.